Kowe rasa teruske bojoku nonton iki streaming. Nang apa wedi po? Ora wedi ning mulih padu aku kalah. Ngono wae. Ayo kok sing urusan ning omah ya mengko le mikirno. Ya wis wah galak iki lho sing ning omah malah. Anggepe no. Galak tatin kok harus nang omah. Oh, nang omah ki sak galak-galake ora bakal mangan gogore. Heeh. Loh, nek aku mangan gogor apa piye? Gogor endi? Macan apa piye? Ora kok. Modar ora kowe arti pangan tatin. Tenan galak tenan. Heeh. Kowe mbiyen koprak dapukan macan ya? Yo macan brakot kowe piye piye? Galak tenan to. Olah ya kok kebrakot. Ini brakote untuk siji wae ya. Lah ya jenenge ora brakot nek atus siji. Gak kaya wong kerokan. Brakot kok atus siji ya. Wis jenenge tumbrak.